Oke pemirsa, selamat pagi guys. Biasa kita masih dalam perjalanan makan pagi. Aduh, mangan nih. Cerita nih, wayang Ramayana. Lekara alangkati raja. Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta. Pakai jipuk dingklek Pak, engko cegah weteng. Ya, alhamdulillah guys, pendoko nelik dame sudah bisa buat aktivitas makan-makan. Karung dadi dadale sabar tole, sabar tongger. Apa ndang nanggi? Iki mau sego 2000-an, kira 2000-an, tempe 5000. Jadi tadi 11.000 dan ini 5.000 dapat satu gepok. 5.000 ngetuk aku. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai embus. Sampai gue sarapan apa nih? Aduh. Jeruk kangkangan. Lanjut lagi. Gue dingklek Pak, engko cegah. Mbak Ru sarapan. Iya. Iki ada nasi teri. Nah, ini nasi teri permesa. Nah, ini 2.000 loh. Murah, nggak larang. 2.000. Tempenya ada 1. Segane yang diablu gitu guys. Sego kongkone pemerintah. Lah sego kongkone pemerintah eneng nek ger. Yo segane sing didol yo ngene iki dablu-dablu ini golek sing murah. Nek ge enek ning enanan ya sego kok kampung. Apik. Pemerintahnya kayak beras itu rongsok. Lengone 4 botol wadah. Bar entuk kuwi untuk duit neh 800.000 ning kene 1.200.000. Iya. Diloloh negara. Aku gak entuk guys. Kesukaan itu loh. Aku ngomong. Ya kaya entuk. Ya kaya entuk ya rapi. Cek dicatat karo negara kono kok. Dari mulai KTP, dari mulai tes kesehatan, tes kartu pelajar untuk kabeh. Aku ini mulai gak untuk mbak aku makan. Biasanya gak apa nama-nama. Ayo Kak. Sarapan. Nyala suka. Mbak Rui ini sematang kok. Kontaan ini ya ini sematang guys. Sampai ligamis semua. Pendopo iki tak ngono guys. Kegiatan apa? Silaturahmi cocok. Gue mangan, gue nek lihat. Monggo. Gue nek lihat. Walah. Games. Rasanya.
Ngene ulet. Walah. Ngemut gula, Dok. Ngemut gula. Tuwek ngemut gula. Aku terus tak balik ndek kae ya. Aku ndek kae terane ayah. Yo Pak yo. Terane ayah. Layu kan. Lakon Gusti Allah nek iki lakon. Masyaallah. Saiki karengan. Ngemut gula lho, Dok. Saiki ngemut madu. Lakone ndek kae gak diitung. Perjuangan biyen. Tunggu saya wong sak kampung. Tapi lakonku memang itu ngono. Wis ono vulgaris ya. Lah karek saiki dikek karo ngene iki arek kowe iso nganggo ora mes. Tambah congkak apa tambah ujian terusan ya. Musuh sih urip tetep ujian. Urung mati ya urung bar. Kayak juga ujian ya. Aku nek samsul sombong, samsul apa. Gusti Allah ya bakal ngujine. Akhirnya ya dikira-kira kalau bodoh itu mau sebagai titipan kalau Gusti Allah. Aku ngene iki Diuji dititipi iso nganggo Quran. iso ngene iki tak anggap itu ujian kan. Ujian juga urip. Karena aku iso nganggo apa. Urung yo marketing. Kanggo apa kan? Kanggo ini yo jagongan. Kan ana wong Pak. Bisa apa orang kok di rumah ini. Disewa sing nyewa ku sapa, Duk? Cepu karo jagatan. Hotel. Nah sepu ke hotel kalau jagatan. Ki ape nyewa mulik dami sapa? Grand Mega ki perpisahan tok iki wong sitok 500 sih, Pak. Perpisahan nggonku wis kok kei piro ngono gak apa-apa. Ini masuk imah lho, Pak. Walah, Pak, disewa ki 100 juta. Persewanan. Tapi nggone masuk imah apik tenan, enek Gede kene ratan kono. Kamar nggaru walah AC semua. Aku delok. Enak nggo ruang rapat diri. Yes pokoknya sak desa ngene sak ngene lho. Sak yo sak nggone tut. Teko nggone Sumini. Ora Wis rene teko ratan. Iya. Lagi duit akeh tenan. Iki kita aku tak mbok silaturahmi. ben anak putu. Wis to niat iki pendogoku tak mbok silaturahmi. Nyewa walah. Jagatan to, Nduk, gedung ra karuan. Nyewa ngene iki ada kan apa. Kok kaya wong kota, wong nggon wong desa, ora payu. Yo Pak yo. Latare dhewe alamane dhewe. Nek koyo nggone masuk imah ki payu wong Jogja kota. Lah wong nggon wong desa iki. Lah paling yo mati sileh kuwi yo.
Iya nang dulu. Nang desa ngono yer. Sopo? Ngono iki desa ora kota. Aku bangun gini kok dulurku kok yo enak ya. Nemplok aku nek makan ya. Salahku ki apa? Aku kira ndek dulur iki. Kita rata kok yo. Kok dulurku kok bangun aku ndek kae kere klopin. Aku malah ditilik dulur-dulur ki. Ya Pak ya. Bangun omah ki ya Pak ya. Dulur-dulurku rukun dorene ya Pak. Untung bang. Saiki malah aku didoyo. Pak Eko lah lho. Apa tahu rene? Oh alah. Mbok sibuk mbok piye. Sibuk. Bareng ana sabar aku. Ujiane wong duwe ya Pak. Asane aku ki wong apik enggak. Ora wong apik. Aku tak nilai diriku dhewe. Oh berarti aku bangun ini dulur-dulurku gak do nenggonku berarti aku ku wong elek. Kurang ya Pak. Aku ndek ra duwe kaya ngger aku lah. Kangangku ngewang-ewangi aku. Iki apa bangun sing omah iki kan dikeki maratuwa kowe ya. Aku diwangi. Karo bangun omah mburi dhewe kan ya diwangi ya Pak ya. Dulurku Pak Pir ya. Kangno, Kangmo. Las yo berapa? Kang Wolo piri ya? Kabeh ya? Ora no. Kang Wolo, No. Kang No, Mo ya, Mo nek ya. Terus las nek ora ya? Asam. Masih. Saiki aku malah didoi dulurku. Berarti ki wong apik. Ora nek wong dolan. Diketakno kok. Ngetak-ngetak ya. Ya Allah, bareng kuat. Tenan ya aku bangun iki dulurku rene waduh ibu-ibu aku. Anang ponakan babar pisan. Ora enak. Ayo wis. Ngejake ngono ya, Pak. Nirek tok senang. Lumut gula le. Nirek. Apa nek kok dulurku kene ora enak wenili. Sopo? Wis bah pergi. Iya. Sing tengah. Aduh. Pak Eko, kulo Pak Eko. Ora dolan kok. Dolan kae pisan tok ya, Pak. Iya, ora ya. Pas ngetekno. Ngetekno ndek ning kaya apa kae? Kae gula, nengo. Ketok-ketok kok. Atok-atok aplan ketok. Lah aku nang kono nggak video. Paling ala wong ndek rene gawe video yo ora kok. Ora enggak bojo lah ya. Niate Pakane yo niate. dolan gitu. Dolan ojo. Ngangguk ya ngangguk. Ya omah iki. Niate ora ngangguk ya. Dikit-dikit duduan. Ora apa. Apa kan yo mbok buak balik mbok tek. Mbok delok. Pancene awake dhewe iki elek kok ya aku nek Paling ya ora apa-apa. Sing arane elek ya menungso bakalane sego. ora gak dhewe kok. Tak kira ki anu ben njobo tenan jelas iki. Perlu ditekok apa Marcel nang iki. Elek berarti. Lah sih sitok ya beneng. Ya Allah. Saya paling mana sabar Gus. Mikire ngene. Kebetulan ngene damai bareng njaluk. Oh alah. Malah dulurku rene iki duwe apa dagang kita tak tokno ya, Pak. Gak mikir aku ngono. Aku mikir awakku dhewe ndek jaman kaya ngono.
Gawa yo beras yo. Nyah, iki kok gawa yo. Iki sing kok kulkas isine apa gawa yo. Doyan apa ora? Saeneke ngono iki gak mentolo. Jadi duit itu disangoni, paling itu disangoni lah. Disangoni yo ora akeh. Terus dolan. Jutak-jutakan iki yo ora, yo lumrahe wong sangoni. Dan iki aku nek ora dulure aku yo gak menghina teman-teman. Kok nek kayak ya kan jeneng kan menghina yo Pak yo. Iya kan ono menghina. Dikai sithik yo sak mampuku. Enggak, kebaikan ini mesti dibalas dengan elek. Iki pancen yo wetone kok piye Pak. Weton lho Pak. Tak elek. Setiap aku berbuat apik mesti seleksi. Aku lakon kuwi. Tapi mencoba aku ya dibalas karo wong ya. Kebaikan kuwi ya mbah apik elekku ya apik elekku aku dibalas. Tapi kan nek ning jopo maksudnya kowe kan di luar desane dhewe. Terus wong ada padha pengen ya Pak. Tapi nek aku nek ning jero desa kene iki ya kok. Oh, Merem-merem nih ngene. lho. Waduh, kok piro kebayar iki yo Biasa. biasa. Kok petuk yo dalan yo koyo wong ora kenal model iki gak. Lakone wis lakon. Iki yo Aku ora nyarano wong gak, memang wis lakon. lakone awake dhewe. Lakon. Ora nyalahno sekirane wong sing dikeki gak. Oh, memang yo lakone awake dhewe kudu ngono. Iku ngono ibarate yo ujian. Arek kowe iki iso nganggo apa ora. Aja mbok salahno wong kuwi dikeki ora aja kuwi. Iki berarti mbok balekno neh oh lakone sing kurang bener. Tapi aku yo biasa tapi tak batin kok. Tetaplah Pikirku berbuat baik, tetaplah menjadi orang baik walaupun diterima tidak baik. Ngono, iya jarene Ustaz ini ngono. Berbuatlah baik, tetap menjadi orang baik walaupun tidak diterima dengan tidak baik. Iya wis. Yo wis ngono. Iya kan? Oh, lho. Kok pemane biru. Aku tuh pengen biru teko ngene. Ya Allah, Nduk, kok saiki koyo ngene, Nduk. Ya Allah, Nduk. Ya Allah, Nduk, kok saiki kok sudah, Nduk. Peyok, Pak. Nyok. Mangatus. Nyok. Nyekangnya. Terus Kang yo duwene ngene yo Kang yo. Senenge Kayak ngene. Bojoku tetep mendukung. Wan ora mendukung. Ora ngarah karek kowe. Sakane yo Pak iya. Rene putus sangu lho ada kayak lapar. Nurdine kecincak. Nduk, mulih aku celuk nduk atiku wis terenyuh. Atiku aku ape operasi, Nduk, Mes. Ya atiku ki rasane kerontor-rontor. Anggek dituluk ngono iki. Iya nya Kang, nek aku sangu. Ngono kuwi lho pisanan. Wong tuwek-tuwek randu sudah meninggal, apa do meninggali malah do nungguku kabeh yo Pak yo. Tenang. Demi ngorot Pak. Nduk, Mes, aku pengen nenggonem demi Iku bakul Mas wong sugih lho Pak. Kira sugih wong randu yo dolan rene. Ya Allah. Aku Masya Allah. Aku seneng aku. Tingok ngono ambek dulur-dulur randu iki. Yo misanan, yo tangga-tangga ngono ki malah ki koyo Mbak Jami ngono ki. Duk, Mes, ngono ki delok teko ngarep kataku kowe saiki kok koyo ngene le, Mes. Iya, yo. Wong kamu duweku ya apa tak sangut sithik wis suwen nang mbayani iki. Ya, hampir ngono.
Ya Allah, aku seneng aku ya sini. Aku ini kayak merasa ibaratnya aku kayak aku juga ini kok malah aku didoi ngono enggak. Aku nek dulur-dulur ngono iki aku jane seneng kok. Masalahnya piye ngono. Ayo wis mungkin ujian sing gawe urip iki ra awakku yo. Ora duwe ujian. Wis tak syukuri ae lah. Muga-muga iki paring panggeng le nyambut gawe aku ngono. Aja ngantek ngrepoti dulur, aja ngantek dadi gawene dulur ya. Nah insyaallah aku duwe mbah sithik akeh tak. Tak lu inggir aku gak iso kok iso nyugeno dulur gak iso aku. Yen duweku ya mbah sithik akeh tak kei. Akeh-akeh yo. Yo golek dhewe wis kok padha diwarai, golek dhuwit nang ngene iki, golek dhuwit nang ngene iki wis padha diwarai. Coba ana sing seneng, ana sing ora ya. Terus karek sak monggo. Keluargaku wis padha marah-marah golek dhuwit carane ngene. Coba seneng ning media, ora seneng ning media wis karek ya. Wong media iki gampang-gampang angel. Kowe nek sing gak seneng didarani dikeki ngono iki kok didarani ngemis. Wis gak seneng didarani ning media dihujat kaya ngono. Kancane yo ngono ya. Kula golek dhuwit tak dudono dulurku golek dhuwit iki yo ngono kuwi. Aku golek dhuwit iki ngono kuwi. Aja dikira ki aku golek dhuwit iya wis saiki sugih. Kowe wis ora rasane dhewe golek dhuwit iki ning media iki piye rasane. Kulo gemak nek aku ora ana anakku aku gak iso mungkin aku berdiri nggih mergo iki hujatan bisa manganu dadi atine dhewe dijatuhkan. Rendah-rendah nang ngono kuwi nek gak enek dukungane wong sing sekiranya wah gak bakal iso. Awake dhewe ngantek tekan saiki tetep semangat, tetep golek dhuwit semangat mergo ya apa wong mergawe nayo mok trimo omongan ngene dituku larang karo pemirsa. Masalah dihujat, masalah diopo wong kuwi tayangan ngono ya wis diterima nek aku ngono ya. Wong pancene pas lagi tayangane kuwi ya ngono. Engko nek tayangane apik dianu apik, engko nek tayangane elek dianu elek. Berarti wak sing melihat itu ya pinter lah. Masih sayang dengan keluarga kita. Tapi sing gak kuat ya ngono mau. Iso stres, iso bintu. Akeh-akeh sing nang media iki stres sampe bintu akeh. Awake dhewe iki alhamdulillah ya Pak. Ya mbok seneng, ora seneng wis penting maju ke depan. Tapi gak ngono yo. Ape nang sawah yo ora di sawah. Ape nang Tegal yo ora di Tegal. Alah Rasulullah lek aku ki cerita, aku ki apa eneke ngono lho. Nek masalah tuku ki ngono mau ya tuku, nek gak tuku lek njer lah aku nek gak merke ngene ora nyentel aku ya malah diguyu tanggaku lek. Lah iya bento ngono kok trimo ngono ae lho malah diguyu. Ngono. Lah yo ngalor ngidul sekolahane kok wong bento. Macak kok wong kentir kok wong sangit kok wong stres lho. Nah aku gak nyentel malah babar pisan ya. Mati diguyu kowe tenan. Wong aku duwe diguyu apa nek ora duwe. Tapi yo ora apa-apa. Ikhlas aku sing ono wong, sing penting aku mergawe ora ganggu liyane. Nek ganggu liyane yo nek wong tak ganggu, ketok gak seneng yo wis ora apa-apa, ngaleh golek liyane. Ngono ae ngger aku gak bingung aku dadi wong iki. Oh saurunge ya ambek keluargane, saurunge ya ambek tangga-tanggane, tapi awake dhewe sugih duwe nek ora rukun ya padha wae ngono. Ora nikmat. Sing penting duwe rukun karo sanak sedulur karo tangga tetangga iku sing paling utama. Dadi nikmate wong urip kuwi mau.
Kowe pulang sugih nek ora rukun ya padha wae. Sing tak jaluk karo sing gawe urip aku duwe iso rukun karo dina karo tonggo. Nikmat. Iki pituture Gus Idam. Kowe duwe sugih tapi nek kowe ora rukun ya padha wae. Koang-koang. Kurang. Koang-koang. Ya iya. Yo pelajaran-pelajaran sing sekiranya kena di aku ora kudu ngaji ning dene iki ngaji yo ngaji. Yo kadang TikTok, kadang ngaji wong tuwek-tuwek pitutur sing langsung itu. Oh sing apik itu tinggi. Sing elek itu tinggi. Jadi awake dhewe ben sadar. Ora ndangakan. Kurang ewe kok. Mangat-mangat. Tutul Pak, sekerwara didono sengalane yo nggih, didono bilaine nek klera-klene. Keluargaku ya sepuro nggih, pokoke sepuro karo dulur-dulur nek upamane aku mbek dulurku kleru ya sepurone Kangdi. Aku gak iso apa-apa, aku ya menungso. Nek klera-klarone omonganku, gunemku yo dina apa iki? Kemis dilebur dina iki. Dono sekalan tidak rezekine dono bilaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.